7.000 nang pean. Lek nang wong 7.000. ini tak jojo lagi. Khusus pean 7.000, wong liya 7.000 wis. Gregetan Andre. Lho niki. Wes teko asik. Tape iki hasil tape. Kesayangan. Kesayangan jare. Mosok kesayangane gimana? Kan tidak kerasa saya 5.000 tape yang gede. Asik, oh bokonge rek wis goyangane rek. Kacamatae man digawe man. Gawiyen kacamatae ya. Elek, wah gantenge rek. Nyape? Hah? Kok diperseni? Susuk 3.000, Bu ya. Hah? Susuk telu apa sih? Susuk 3.000 dientekno apa ndak? Hah? Gorok. Sik entuk ngaku. Kan piye? Iya. Karo 1.000 pe. Entekno wis sing 1.000 wis. Miskin pe. Apa? Apa? Jago. Mari bayar ah. Mari apa durung mau? Ini apa? Mari koyo. Ya. Iya wis. Ya ampun gede ngentek. Wis. Bedacan. Bedacan marotong. Salam kerong man ambek nyanyi man. Wes pray lah. Wis lama. Ada bayar. Sing cilik 2.000. Sing gede kuwi apa? 5.000. Ya, ini sekolah apa? Iya. Deh, nangkepin deh. Tangannya sibuk deh. Nyanyi man. Karo muter beran. Kari sawet tok. Mubeng man. Wahi alik. Kan kene tak dadekno artis. Wes man. Dadah sik ah. Dadah.